طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'dah, julasaul kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, tokoh-tokoh agama ingkang tansah kula taati, jajaran takmir Masjid Al-Hikmah ingkang tansah kula hormati, ibu bapak hadirin wal hadirat jamaah pengaosan rahimakumullah. Sepindah monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih angsal hidayah taufik maunah saking Dat Kang Maha Mulya saged hadir teng menika majelis dalam rangka peringatan hari besar Islam Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini dicatat oleh Allah menjadi pertemuan yang barokah, bisa dijadikan bekal kita di dunia maupun di akhirat nanti. Amin ya robbal, amin ya robbal. Nomor kali sholawat muga tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi sing bakal paring syafaat dumateng kaula ingkang taat, ora pandang sugih, ora pandang melarat, ora pandang pejabat, ora pandang rakyat, ora pandang konglomerat, ora pandang bakul tomat, ora pandang bakul sentrat, ora pandang bakul kawat, ora pandang bakul jus apokat uga soto babat. Muga-muga sedaya sing hadir teng menika tempat angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad besok teng dinten kiamat. Amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat jamaah pengaosan rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah di Makkah. Kanjeng Nabi dadi nabi sekaligus rasul yang tiap tahun kita peringati hari kelahirannya. Kanjeng Nabi ngemban tugas membawa misi innama bu'ithu li utammima makarimal akhlak.
Sesungguhnya saya, kata baginda Nabi, diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Pramila tiap tahun kula jenengan sedaya selaku umat Rasulullah semangat memperingati hari kelahirannya. Meskipun kadang enten sebagian golongan yang mengatakan peringatan Maulid Nabi adalah bid'ah. Jarene Kanjeng Nabi gak memperingati hari kelahirane, nyapo umate kok memperingati hari kelahirane. Padahal jamaah sekalian, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperingati hari kelahirannya niku bukan hanya setahun sekali, tapi Kanjeng Nabi dewi memperingati hari lahire setiap 1 minggu sekali. Kok saged Gus? Nggih, Rasul lahir dinten Isnin, mulakno ditirakati karo Kanjeng Nabi mesti poso dinten Senin. Hari Isnin hari kelahiran Rasul. Hari Isnin pertama wahyu yang diterima oleh baginda Nabi, dan hari Isnin Kanjeng Nabi diangkat dadi Rasul niku nggih dinten Senin. Le Kemis Kanjeng Nabi nggih poso. Sebab nopo? Setiap hari Senin dan hari Kamis amal ibadah menungso diangkat, dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala niku dinten Senin lan dinten Kemis. Lah iya kandhane kok. Mulakno umate yo enek sing ibadah poso sunnah Senin karo Kemis. Nek Senin nyenen, nek Kemis poso ngemis. Lho mulakno peringatan Maulid Nabi ngeten iki kita peringati tujuane nopo? Mengharap syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab sing bid'ah no Maulid Nabi niku kadang-kadang gak seneng karo Maulid Nabi, tapi nek memperingati hari lahir anake dhewe semangat. Nyatane setiap hari lahir anake niku gawe kuitar nyumet lilin. Wis gak maca sholawat, gak maca Al-Qur'an, sing diwaca napa? Lagu panjang sumurnya. Padahal anak sing digadang-gadang sakniki belum tentu jadi jaminan iso nolong nang akhirat, tapi nek Kanjeng Nabi yang kita peringati hari lahirnya, yakin kita akan mendapat syafaatul uzma besok teng dinten kiamat. Allahumma mulano jamaah sekalian, ayo peringatan Maulid Nabi kados ngeten iki kula jenengan sedaya kudu semangat. Berbagai macam model tradisi wong memperingati Maulid Nabi. Biasae nopo? Sing jelas mesti maca sholawat. Mulane wong seneng niku buktine kudu akeh nyeluke. Cinta Rasul berarti seneng maca sholawat. Ibadah gampang enteng sholawatan. Dan perintah Allah sing Allah ngelakoni mek gur sholawat. Perintah selain sholawat Gusti Allah merintah tapi gak ngelakoni. Contoh Allah merintah nang wong Islam kon poso, gak enek keterangan kok Gusti Allah poso iku gak enek. Allah merintah kepada umat Islam untuk sholat, mendirikan sholat, gak ada keterangan di Quran maupun hadis Allah kok sholat iku boten wonten. Allah merintah kepada umat Islam kon zakat, gak ada keterangan Gusti Allah kok zakat. Allah merintah kepada umat Islam sing sugih kon haji, gak enek keterangan Gusti Allah kok tawaf karo sa'i. Lah iya kandhani kok. Anake aja oleh rame, Pak. Aja rame le. Tapi
Tapi nek perintah solawat, Allah merintah dan awal beliau melakukan membaca solawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Sadurunge Allah merintah nang wong iman kon maca solawat, Kanjeng Nabi karo malaikat wis ngawali muji jenenge Kanjeng Nabi bersolawat kepada Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibadah enteng gampang mek gur solawat. Ngoten Pak Bu nggih. Diwaca duwe wudu utama gak duwe wudu mboten napa. Solawat sepisan diwaca ngendikane Kanjeng Nabi, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyran. Sapa wong sing maca solawat nang aku sepisan, Gusti Allah ngekei rahmat 10. Allahumma sholli ala Muhammad 10. Allahumma sholli ala Muhammad 20. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad 30 solawat. Iki lho fadilah. Aktivitas nopo mawon ayo barengi solawat ben baro. Ibu-ibu masak solawatan ben barokah. Goreng tahu maca solawat ben barokah. Tahune ben berubah warnane dadi daging. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lho gosong nggih berubah dadi daging. Cuma rasane yo tahu gosong ngoten. Ngudang anak solawatan, aja pancet ngudang anak ciluk. Anake sapa nak? Lho anake dhewe lho gak diaku gitu. Lah enten tangga kula iku wong Madura ngudang anak lho gak solawatan. Ngudange ngeten, kanak gandul kulu kubah ablega dudut ngono. Kanak gandul kulu kubah ablega dudut. Tanggane takon, "Aduh Dik, anake sampean kok digudang kanak gandul, Dik?" Ya lanang Dik gandul. Ya dul kempit. Wis solawatan ngudang anak lagune sing kalem mawon. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meneng oleh gak dikongkon kowe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anake kesirep mari ngudang anak, ngudang bapak. Bayi gerang gak usah solawat, kanak gandul kulu kubah ablega dudut ngoten. Ku bapake tangi karo gandul ngoten nggih. Solawat. Lho solawat digawe lagu nopo mawon saged. Damel dangdutan campur sarian lagu daerah oke. Jawa Barat Allahumma sholli wasallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngetan sidik Jawa Tengah. Allahumma sholli wasallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngetan sidik Jawa Timur. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Jula-juli Kartolo CS saged nyebrang segoro Perak Kamal Madura. Ya Nabi salamun alaik. Ya Rasul salamun alaik. Lir saalir alir gung Madura. Terus mentok ngetan Banyuwangi. Marhaban ya Nurul Aini, marhaban Jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Kepingin turu mbek tonggone nang dadane kok keliru. Nyebrang segara pundi Bali. Lembali iki sing gak kena ge selawatan. Apa lagune mecicil kok karo mendelik cak ngoten. Sapa sing iso gawe selawat to?
Le solawat kena damel lagu napa mawon, tapi wong Jawa gawe istilah piye, enek sing jenenge sopan santun tata andap asor. Solawat ge lagu napa mawon nek nang tuang terbuka saged, cuma nek nang masjid amit mari adzan pujian lagune ojo campur sari. Kadang enek mari adzan pujian lagune Caping Gunung, iya Robbi bil Mustafa, sing budal jamaah balik ke Makkah. Lho apa ya dosa ya gak dosa, cuma kurang sopan santun. Masjid Baitullah omai Gusti, kasih sayangnya Allah turun di masjid. Mulakno wong sing meramaikan masjid, menjadi takmir masjid, saksikan dia orang yang punya iman, utang akeh melebu masjid aman. Apa gak enek wong nagih utang nang jero? Lah iya kandhane kok. Dadi sholawatan kudu cocok papan panggonane, ngekei umpan kudu ngerti papan. Oh papan panggonane ngene berarti nadane ya kudu ngene, papan panggonane ngono berarti nadane ya kudu ngono, papan panggonane ngono berarti ya sholawatane kudu ngono ngene ngono ngono. Iku lho dadi ngepasno. Ya Allah, nada mempengaruhi. Nadane ngene pas wayahe ngene, nadane ngono pas wayahe ngono, nadane ngono pas wayahe ngono, ngene ngono ngono. Nada pas salam mawon nadane dhewe-dhewe kok. Enten salam ngeten, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame wong bene qiraat nadane cocok. Enten salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame MC sambutan ceramah. Wonten salam Assalamualaikum. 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 Salami sopo? Salami wong sing pene ngentekno jajan. Lu nadane lu dewe-dewe. Padha nek enek wong kecemplung sumur sakniki njaluk tolong, nadane ya kudu cocok nek kecemplung sumur. Piye tolong, aku kecemplung sumur. Tolong, aku kecemplung sumur, ditolong. Coba kecemplung sumur njaluk tolong, nadane ngeten tolong. Tolong, aku kecemplung sampai mati gane wong ngono. Podone enek wong pene ketabrak teleler kurang 2 meter, sampean ngerti ngelingno kudu rodok nyentak. Wonge ben kaget terus mencolot, nadane kudu pas. Dadi rodok nyentak kaya wong Madura kok nyenggo. Kening tabrak mati ban kudu ngoten. Ngalih kena tabrak mati kowe ngoten, aja kaya wong Solo. Enek wong bene ketabrak teleler kurang 2 meter ngelingno ngeten, Mas Paduka. Napa boten mirsani teng wingking Paduka wonten teleler ageng badhe nabrak Paduka. Yen Paduka boten ngalih mangke ketabrak ngomong gurung mari wonge dadi tempe penyet. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo do kurang sholawat. Ayo miki muni gak ya? Pun. Mergo do kurang sholawat ing akhire ora nikmat gampang kejegur maksiat uripe dadi tersesat. Shallu ala Nabi Muhammad sing tak jaluk nang koncoku. Ayo podo ngakehno sholawatmu supaya tentrem atimu, selamat dunya akhiratmu.
nurul aini. Banjarine tabu. Marhaban Jaddal Husaini Husaini, marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairat da'i. Sholawat ayo sholawat, wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat ayo sholawat, Wong malaikat wae sholawat. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jaddal Husaini Husaini, marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairat da'i. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Pun seneng maca sholat, cinta pada Rasul, seneng maca sholat. Gak mekur ahli maca sholawat, sing terpenting ahli sholawat nopo. Man ahya sunnati fakut ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sopo wonge sing menghidupkan sunnahku, ngendikane Kanjeng Nabi, wong niki bakal entuk ketresnane Kanjeng Nabi. Lek wis ditresnani Kanjeng Nabi bakal mlebu surga sareng-sareng Kanjeng sareng-sareng Kanjeng Lek maca sholawat nggih ngeten iki, cuma nek ahli sholawat menghidupkan sunnah Rasul, maknane gelem nglakoni perintah Rasul, ninggal larangan Rasulullah. Perintahe lakonono, larangane tinggalno. Niki ahli sholawat gak mek guru maca sholawat. Perintahe maju, larangane mundur. Ana nek iso maju mundur jari Syahrini napa cantik. Salat maju maca Quran. Ayo to Bu Pak gari muni maju mek mundur iki lho. Balik. Salat maca Quran, sholawatan, gendaan. Sapa muni maju mau? Ayo mundur. Judi, maksiat, maca Quran, sholawatan, gendaan, maju mundur. Lho ngono arek. Gelem nglakoni perintah ninggal larangan. Lho maknane wong lek wis kados ngeten iki tunduk taat karo peraturan Rasulullah. Wong sing tunduk taat karo peraturan Rasulullah berarti secara hakikatnya dia pun juga tunduk taat dengan peraturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah mulakno wong niku jamaah sekalian nek manut nang Allah, manut Rasulullah, gelem nglakoni perintah ninggal larangan, wong niki gelem ngopeni setrum sing banter nang jerone ati. Ngopeni jeroane ragane wong iki apik utawa enggak, bejat utawa mboten, setrum mek gur ana nang ati. Mulakno dandani niku nomor 1 jero. Njaba openono tapi aja sampe lali karo jeroan. Wong saiki ngopeni njaba semangat tapi karo jero akeh sing padha lali. Leres napa mboten?
Lho sampai simbol omah nyoto sing apik endi njaba teres ruang tamu. Apik njabane mlebu sithik ketok elek nang ndi nang pawon. Sutil nyantol wajan gosong. Tambah mlebu ya tambah elek nang ndi nang jeding sembarang nyantol kotang sempak katok nyantol. Njabane apik jerone Ampe nuwun sewu, Bapak Ibu rungokno ibu-ibu, Bu. Dalem ngono lho. Tuwek gak basa. Bu. Ibu-ibu nek dandan nang jaba omah karo nang jero omah biasane rada beda. Ngoten nggih? Oh, nek metu ayu kabeh, kadang gak cukup wedak pipi kei rating. Alise kerok ganti spidol. Idep lho diwalik sak moto-motone. Sampai juwentit sak mlakune barang cendi. Ada nggo klambi yo setelan kudunge ijo, klambine ijo, ngisorane ijo, sandale, wedake, kelepon iso ngentut iki. Metu ngeten iki ayu kabeh. Padahal sampean dandan ngeten iki demi sapa? Paling demi aku yo. Aku lho gak padamu gitu. Lho coba nang omah modal morot. Nganggo daster lho, daster kebesaran alias kegeden. Ngepir tingkat 17, taline pedhot ganti tali rafia, wambune penguk tengik misan. Sing lanang nyedek wae ngae. Diambu mau tengik to Dik, gelem ngene gak gelem yo ngene. Sing penting kan anune ngono. Suwek sing terbokonge yo gak dijahit. Ngono mikur dipincuk karo temiti. Turune latang-latang rambute dawul-dawul. Raine templeki koyo salon pas. Ngono jek digludru karo minyak kayu putih. Sing lanang nyedek bingung ki bojoku tak gendruwo mana. Ya Allah. Pun mulakno dandani ati, ngoten nggih? Dandani jeroan. Piye carane dandani ati? Ayo kudu semangat ngajine kudu sing mantep, zikire kudu sing tumancep sampai nang jerone mulakno Bu, Pak, ayo nek tahlilan piye carane zikir la ilaha illallah iso dadi setempel nang ati. Ngoten nggih? Teng mriki wonten yasin tahlil napa mboten? Nek wonten yasin tahlil niatono tahlilan golek ridani Allah, aja niat golek panganan rungokno. Wong seneng yasinan, seneng tahlilan jelas wong Nahdliyin, bapakku NU, ibuku muslimah. Ayo to Bu, sing kompak kula tebi-tebi mriki lho demi cintaku padamu. Karep kula iki nek kula ngotot sampean nyenggaki ngotot seimbang. Ndukur ngotot, ngisor ngotot, sumpah enak. Ndukur ngotot, ngisor toleh. Ayo sing gak ngotot tak dungakno udunen mbah gak ngurus ah. Bapakku NU, ibuku muslimah. Kakangku Ansor, Bakyuku Fatah. Tahlilan saben malam. Mulai tahlil mugi oleh rahmat. Ya badokan to badok. Nyoto Pak, nek sing ngundang wong sugih teko kabeh pikiran karo atine kelebon nek sing ngundang wong sugih biasane panganan enak berkate mulakno tahlile melok gede la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Takoni koncone kon dicak tahlil. Tekon di tahlil, kok iso tahlil berkati gede tahlil. Coba nek sing ngundang wong melarat Bu, adik lampu mati uso mudan misan. Sing teko sithik, pikiran karo atine kelebon Nek sing ngundang wong melarat biasane panganan gak enak berkate mulakno tahlile yo melok cilik la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Takoni koncone kon ndi yo tahlil. Takon ndi tahlil.
Kok iso tahlil mripatmu gak melek berkati cilik. Kadang tahlilan ya karo rasan-rasan ya wong wedok-wedok iki lho apa sing digebahan rasanan badokan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yu sesuk tahlile nang nggone Mbak Iko temen ha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mbak Iko medhit yu gak medhit tok pahit la ilaha illallah la ilaha illallah ha alo yu ndek ngene nyuguh donat sitok atik puret misan la ilaha illallah la ilaha illallah ha alo yu ngirisi daging tipis-tipis ya Allah mulakno semono semene melok tahlilan atine gak padang sebab lesane tok muni tapi zikir la ilaha illallah ora mancep nang jerone ati. Tulisan la ilaha illallah wacon diwaca lesane muni la ilaha illallah moto ning wasi tulisan lesane muni ancepno nang jerone la ilaha illallah batine muni la ma'buda illallah ora ana sing tak sembah kecuali Gusti Allah la ilaha illallah batine muni la maqsuda illallah ora ana sing tak maksud ora ana sing tak sejo kecuali Gusti la ilaha illallah batine muni la maujuda illallah ora ana sing maujud kecuali Gusti Allah. Lek wis dikir mancep nang jerone ati istighraq kerem temenan teng pundi bahrul lahut samudra ketuhanan ati digambarno jembare koyok segara rasane ati koyok segara mulane kula tanglet segara kecemplung telek najis napa mboten Bu? Mboten saking jembare segara kecemplung batang najis napa mboten Pak? Napa saking jembare enek asu nglangi segara najis napa mboten? Mboten saking jembare kok enek kecemplung telek najis duduk segara apa jenenge kobokan. Mulane ati nek kobokan gampang najis, ati nek gombokan gampang lara. Coba ati rasane kaya segara. Dilokno wong, ngelokno wong apik napa elek? Apik napa elek? Niki ibarate najis, dilokno wong nyemplung nang atine wong sing kaya segara, plung ambiar boten ngreken. Jembar kaya segara. Difitnah wong, fitnah elek napa mboten? Elek ibaratnya najis kok nyemplung nang ati jembar koyok segara plung ambiar boten kira mangkel sebab atine koyok segara prei najis. Coba atine kobokan dilokno wong mlebu plung langsung bales ngelokno kobokan. Difitnah wong mlebu nang ati kobokan plung bales mitnah kobokan. Ana tangga entuk nikmat duwite akeh mobile apik omahe dibangun mlebu nang ati kobokan plung langsung pecucah perengat pencap plerak petotak ya awakmu adik petotokan ya ati kobokan. Coba nek atine kaya segara dilokno wong gak ngurus. Yo sampean rumah saku puluhan tahun omah-omah mosok kalah karo tanggamu rong tahun kuwatung sepeda motor anyar jawabe gak ngurus. Yo sampean kok kere gak ngurus. Yo sampean gelange kok karet gak ngurus. Yo sampean kok gak sugih-sugih gak ngurus. Yo bojomu dipek wong. Gak melok-melok lho aku. Ya Allah. Lu lek wis atine jembar koyok segara, batin selalu ma Allah, bersama Allah, batilokno wong, dihujat wong, dicaci maki orang, ditinggikan, dipuja tidak akan pernah menjadi rembulan, dihina pun tidak akan pernah menjadi sampah. Sebab nopo? Ati wis kadung rangkulan kali Gusti. Ya penak wena. Akhirnya atine padang enek setempele jenenge Gusti. Mulane lek enek mereke dongkrak rego Pak
jenis podo bermerek gak bermerek beda rego. Teh niku kelas warung, teh kelas warung amit ngono. Teh kelas warung adai plastik kei sedotan piro regane? 2000 teh tanpa merek. Saiki enek teh mlebu Indomaret diadai botol kei merek teh botol sosro regane 8000. Podo teh siji murah siji larang, sing murah tanpa merek, sing larang enek merek. Lah iya kandhane kok. Pun podo menungso nih. Iki kabeh menungso to? Kabeh menungso to? Ora enek sing kucing to? Menungso kabeh. Duwe jeneng menungso. Enek sing jenenge Romlah, enek sing jenenge Siti, enek sing jenenge Herman, enek sing jenenge Surata. Duwe jeneng menungso supaya mulya. Jeneng menungsomu ancepi kei stempel la ilaha illallah. Iki bedane. Kadang podo jenenge ahli zikir karo gak ahli zikir ya beda. Podo-podo jenenge lho. Enek jenenge Sri podo karo jenenge Sri, loro Sri. Sri ahli zikir karo Sri gak ahli zikir beda. Nek Sri ahli zikir istiqomah ibadah, nek Sri gak ahli zikir minggat gak mulih-mulih, pamit golek trasi. Tapi nyatane Sri mblakrak teko endi-endi. Mulakno enek judul lagu jenenge Sri minggat dang baliyo Sri. Sri gak ahli zikir. Coba le zikiri mancep, ya Allah kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah, ora ana lafat liya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Lafat liya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah kula nyekseni mboten wonten pangeran malih kejawi panjenengan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ajine manungsa urip saka ayang-ayange dhewe, atine kang manunggal nyembah Allah kang tunggal. Kuncine lawang suwarga ora ana lafat liya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga la ilaha illallah, ora ana lafat liya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Sing bene mudhun sapa? Aku lho ndelok jam-jamku dhewe, tuku nggo duit-duitku dhewe. Dudu amplopan teko kene. Masalah buat lo.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ati nek wis kelebonan zikir, batin nek wis enek setempele kalimat tauhid la ilaha illallah, niki ndadekno atine jembar kaya segara, rasane atine padang, enek nur, sifate nur, cahaya nang jerone ati nggih punika zauqiyah, diarani rasa. Nek wong Jawa gawe istilah jenenge rasa sejati, sejatining lah iya kandhane kok. Dadi rasane ati niki padang, lek wis padang nembus nang jabane jelas berakhlakul kari. Gak mek guru maca selawat tapi daliti wong sing ahli shalah. Maknane wong lek wis kesentrongan teko jero jabane apik berakhlakul karimah, secara vertikal ritual mantep, gelem ngramekno masjid, kon ibadah semangat. Coba nek atine butak kon ibadah abot, kon salat ngepot, kon jamaah nyocot, tapi lek ngrasani tangga lambene modot sampai nyongot-nyongot. Lah iya kandhane kok. Ati lek wis padang mbak semangat ibadah. Cuma saniki nek atine butek lho kon ibadah mboten purun Pak, apa meneh jamaah atine menungso kata sing kongslet. Kongslet enggak ayati menungso urusan jamaah tak contohno koyo HP lho. Kok iso HP sing tak gawe contoh nggih sebab Indonesia mabuk HP. Gak kutho gak desa, kadang ngomain desit guayat tok HP-ne wapi-apik ngono iso ning nguripi gak iso mateni. Ngalor ngidul nggawa HP. Mlebu WC lho HP-ne digawa. Ndelalah wae ndodok kancane ngebel. Neng ndi saiki ngesing. Padahal omahe mewah mepet sawah kakean polah. Ngarit lho digawa. Lapo bel-belan karo sapine. Wis mangan Anda turu. Lo terus terang mulai enek HP keharmonisan silaturahim agak berkurang. Biyen nek gurung enek HP nek riyo wong unjung-unjung silaturahim ora rame embong rame gang, saiki enek HP males WA inbox SMS. Omahe gak atuh kacek telu ngomah malam takbir WA minal aidin wal faizin. Koncone mangkel dibalesi wal konidin wal aspirin wal bodreksin ngono. Biyen omahe desa kerja nang kutha riyo mulih gurung enek saiki enek HP mulih rodok diundur, mudik rodok keri. Nelpon dhisik, halo bapak, anak iki bapak nang ndi Pak? Nang omah. Cek urip Pak, cek urip nak. Kowe kapan mate dikono. Lo atine menungso kongslet anggake urusan ibadah, urusan manembah, urusan jamaah koyok HP nek gak kongslet jauh di mata, dekat di Sumatera atau Malaysia atau Australia atau nek gak kongslet mek goreng ngene tok. Halo, ayo Mister Agus iki, Agus. Apa gak kongslet? Tapi nek kongslet aja ngomong Australia adep-adepan gini kuno, nek kongslet di miskol bolak-balik sampai keriting jempole ora kira kena apa kong atine menungso koyok HP. Nek gak kongslet ado masjid ado musola ado tempat ibadah, nek gak kongslet koyok cedek. Tapi nek kongslet aja ngomong masjid sing ado tanggane masjid Al Hikmah, nek kongslet di miskol bolak-balik gak kira budal. Sing miskol sampai mangkel piye miskole? Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaran de 17 derajat. Wong kongslet gak kira budal. Di miskol kedua rotok cepet, muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjarane 17 derajat, muslim muslimat monggo jamaah sholat ganjarane 17 derajat, muslim muslimat monggo jamaah sholat ganjarane 17 derajat. Lho malah ngelokno sing pujian bab 17 bab 29 bab 30 bab no bab. Terakhir mangkel gak dilakokno diwaca kaya maca pengumuman. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat. Rungokno kupinge, he ganjarane 17 derajat, kongslet gak budal. Apa meneh subuh malah kongslet. Kula tanglet masjid niki nek subuh penuh napa mboten? Nggih penuh angin. Padahal sholat subuh sholat istimewa, sholat yang disaksikan oleh malaikat sholat mulano peringatane sholat subuh niku kathah sebelum subuh teko lho mulai jam 3 Gusti Allah wis gugah menungso.
kon persiapan, kon tahajud dhisik, kon salat bengi dhisik. Apa lantarane kewan padha tangi, Pak? Jago padha keluru. Watakurullah. Astagfirullah. Watakurullah. Astagfirullah. Mboten jago tok, Pak. Manuk yo tangi kok. Lho, guyumu kok gak penak. Manuk apa? Manuk puter kul huwallah. Kul huwallah. Watakurullah. Astagfirullah. Kul huwallah. Manuk gentilang yo ngaji lam yali lam yulat lam yali lam yulat lam yali lam yulat lam yali lam yulat. Kodok nang sawah usumudan ngaji kul ing kuntum kul ing kuntum kul ing kuntum. Mboten kodok tok, bebek tangi melek-melek melek-melek banyak tangi enak. Enak. Watakurullah. Astagfirullah. Kul huwallah. Lam yali lam yulat. Lam yali lam yulat. Kul ing kuntum kul ing kuntum. Melek-melek enak. Melek-melek enak. Tarhim masjid musola mepet subuh tarhim assolatu wassalamu alaik. Subuh biasa sing tangi dhisik bapak nopo ibu? Bapak nopo ibu? Salat apa nang kompor? Ya kayak tunggalin kompor. Mantun tarhim kentongan karo beduk ditapu tong dong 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 masjid cek kotong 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 deng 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 sedeng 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 Allah dong dong kotong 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 deng deng sedeng adzan Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Subuh sing adzan tuwek jamaah teko sitok tuwek misan sarunge ngepir dilono tanggane Mbah sarungmu kok ngepir ora apa-apa sarung ngepir nek tiba bendal ngono sarungno padano pir-piran masjid gedhi sing jamaah sitok imame kemuenyek sawu sofu vakum sawu sofu vakum jamaah lurusno barisane jari jamaah iya iki wis lurus karo tembok goblok lu sitok kon nglurusno barisane mari salat jagongan serabi masjid padha tuweke waktul karo wak mentul ana apa men masjid samene gedene sing jamaah kok mego awake dhewe tok ya ora apa-apa wong pancen iki masjide wong loro ya gak ngono nek awake dhewe mati piye ya sadurunge mati masjid iki didol ngono enek masjid dijual gak payu tawakno Cina lho Cinane moko iki kok enek masjid didol kok jare Cinane hayah ini umat Islam sudah pada gila ada masjid didol aku nggak mau beli nanti kualat seperti jambu mente hayah lah no muadzin iku golekno swarane sing penak ngoten Pak nggih swara penak nadane tepak aja ngandalo swara penak nada gak tepak mentang-mentang penyanyi dangdut kon adzan kon nadane dangdutan hayya ala shalah hayya ala shalah ngono hayya alal falah wis gak tepak swara penak nada tepak ojo kedawan cengkok mentang-mentang korik menantikat RT lho adane dawa saking dawane kelalen apa buntute kliru lho nate wonten soalé hayya ala shalah wa akbar ujune adzan kedawan cengkok salah buntut ana aja dawa nemen aja cendhek nemen ngoten nggih aja keciliken aja ketuweken sing pas lho kula niku mbiyen tukang adzan nek kula adzan sing jamaah rada akeh apa swara kula kan lumayan penak Allahu akbar Allahu akbar bar kena terak angin suarane wong grutuk wong piro jal loro liyane lho nang pasar kabeh lho apa sing muadzin iku kok kon kudu penak nggih sebab muadzin kaya kernet nyeluk penumpang muadzin nyeluk jamaah mulane dijuruki kernet kudu semangat sebab kernet ku nek mlungker kepenet dadi gak enek kernet loyo sampai tingali teng terminal kan semangat Sidoarjo Surabaya Jember Tulungagung kale semangat
Tahu enek Kernet Loyo Sidoarjo Surabaya Tulungagung Trenggalek cari penumpang emah dan kok loyo ayalah Solo sepene jamaah ya mah lek wis adzan penak semangat ngelakoni jamaah yang ayo podo sembahyang yang ojo ninggal sembahyang yang temen ono yen sembahyang tapi sayang akeh wong simo kirangga sembahyang buru bondo lan tunyane nganti lali marang pangerane salate lali ora dilakoni yak timbisu etati wong rugi ana ing akhirat bisuke ya oleh laknat siksa malaikat sebab ora salat kaset entek walik napa pateni walik napa pateni Bu terus napa sampun sampun napa sampun terus napa terus wong wedok nek kadung cocok ngeten dijak leren lumah terus kadang karo dicekeli aja kesusu Pak lho teng mriki biasa nek pengaosan ngantos jam pinten sih jam pinten Bu jam 12 jam 12 yo kiai cepet mate gara-gara Allahumma sholli ala Muhammad akeh wong atine kongslet neng dunya kegudo karo urusan dunya sampai lali neng Gusti kadung megawe lali ibadai gak ngelarang golek dunya raga enek nafsu kok ki raga iki lho sing kena delok kena jawil kena jiwit iki enek nafsune nafsu ku ya butuh sandang butuh pangan butuh papan ya butuh kelonan lah iya kandhane kok cuma sandang pangan papan sing digoleki awake dhewe aja sampe medhotno ibadahe dunya niku jamaah sekalian diubero kaya napa kenikmatane mataul ghurur tipu daya belaka mentok nikmate dunya gak nikmat beda karo kenikmatan akhirat nek kenikmatan akhirat tikel matikel berlipat ganda dinikmati tambah nikmat lek kenikmatan dunya dinikmati gak tambah nikmat tapi malah entek contoh weteng jenengan luweh niku lapar niku ngelih niku lesu niku kencot mangan sepisan nikmat imbu kedua nikmati ora kira padha karo sing pertama imbu ketiga wareg nek wis wareg kaya ono bakso sak mangkok emoh iki lho dunya beda karo kenikmatan akhirat nek kenikmatan akhirat dinikmati tambah nikmat tambah nikmat bojo dunya karo bojo akhirat yo gak padha Pak bojo akhirat widodari dinikmati tambah nikmat tambah nikmat sebab widodari niku ayu saking ayune kalau muntoka condro turah warna kurang condro rambut mangamak bakung katambah ireng meles mergo seringi sampuan bathuk nyelu cendani alis nanggal sepisan bibine turen sajuring irung imbangir amancung lambene manggis karngat untuni miji timun dasar yen mesem katon manise umpama wedok sing modele kaya ngene mesem ana ngarepe remaja simong kirang kene saknalika mlorot sempake baun rajum mas bangkean nawon kemit bokong nongko setugel kentole kial katambah katik kenceting gedubuk jare arek enom kene wong wedok kenceting gedubuk mertandani sedep masakane mula kanggo mbuktekake ibu-ibu mbah-mbah gerayana kencetmu dhewe widodari bojo akhirat diambung sepisan wangi kedua tambah wangi ketiga tambah wangi widodari lain karo bojo dunya wong wedok-wedok niki rungokno pun macao sing ayu sampean diambung karo bapak ya arek plek wangi maklum wedaan kedua ambung plek rada apek wedak mulai luntur tiga apek keempat tambah apek apa meneh rong dina guru ngadus mari masak mari umbah-umbah diambung mukok wong lanang
Sing gaya kan wong lanang iki apa meneh pas malam jemuah oh adep status nang WA Facebook oh malam jemuah sunnah Rasul tuwek kelona Dek iki malam jemuah Dek sampean maca aku sing ayu iki wis telung jemuah iki wong kafire gak dipateni dadi gede-gede wis kowe maca sing ayu ben aku ketok hot ketok greng tak siapno senjata jamu dhisik koyo yo Pak nek turu jamune kuku bimate L5 tambah kuning induk kampung loro nduk banyak telu ada gak sedeng deleh timbo gak imat murni khawatir kurang murni meres teko siliti tawon dhewe diudek kok kurang kental campur semen gresik iki jamu tak ngecor ayo diombe kumpul karo bojo mentok-mentoke nikmati dunya gak nikmat bener jari wong Jawa lho wong rabi enake sak klenteng sorone sak rendeng enake kan mek gurteng ngoten tok Pak mosok bene teng 5 jam geblak sak teng sorone sak rendeng kate gak sarendeng piye belanja di bojo nyekolahno anak gitu ngajekno anak enake mek gur sak teng ngono gara-gara sak tengan iku ilinge karo gak nang Gusti Allah akeh gak ilinge kok tau enak wae teng ngono wiritan Allah teng la ilaha illallah gak kira lali padahal kok wae teng iku wiritan atine manteng eling pangeran sperma yang membuai sel telur bakal dadi keturunan anak sing soleh lan solihah ngoten Pak Bu nggih mulane sing gurung duwe anak utawa sing pengen nambah anak rungokno nek wae enak-enake teng iku wiritan teng la ilaha illallah teng Allahu akbar teng subhanallah tapi ojo banter engko wis teng Allahu akbar teng la ilaha illallah tanggane metu sapa perang iki kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka dari itu waspadalah jangan sampai terpedaya olehnya boleh saja angsal Bu Pak boleh saja kau cintai dunia tapi ingat suatu saat kau kan meninggalkannya isma syi'ta fa innaka mayyitun sekarang atau lusa tua ataupun muda yang pasti kau akan mati juga teng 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 Allahumma sholli ala Muhammad pun megawe ojo sampai lali nang Gusti Allah umek dunyo lali ibadah dunyane mboten baro apa-apa nek gak barokah gak enak nek barokah yo eco anak barokah solihah bojo mawon nek barokah turune melumah rungokno nek gak barokah yo murep sing lanang sampe mangkel iki bojo tak nyambik ngoten nggih toko ae nek barokah yo sing teko tuku sing tuku teko nek gak barokah sing teko gak tuku sing tuku gak teko saya tak baleni rada bulet toko nek barokah sing teko tuku sing tuku teko nek gak barokah sing teko gak tuku sing tuku gak teko dodol pelembungan gak barokah meledos ngopo pite gak barokah teluwen kabeh dodol bensin gak barokah kobong dodol bakso gak barokah numplek pentoling glundung tekon dindi kadek temok tonggone Madura misan aduh dek iki pentole sapa glundung mrene dek pentolku apa kocek gedene dek yo gede pentolku kok nek pentol kelurahan gone tangga wis ra pentol gak baro dia nek pentol blakrak lho gitu lek pengin barokah yo ibadah mulane sampean tingali kiai ibadahi tekun ustad ibadahi tekun gus ibadahi tekun gak soro urusan dunya sampai nanti ngertos saya nek kiai sorong ngono sampai nyuluk kodok enak kiai dodol pelembungan enak lo gak megawe
Janjine Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing bertakwa nang Gusti Allah bakal dikei solusi, dikei jalan keluar setiap ada permasalahan. Mboten niku tok, nek takwane mantep, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bakal dikei rezeki saking arah sing mboten disangka-sangka. Dadi enek mawon rezekine kiai lho. Gak tau sor. Gak megawe nyatane kadang omah loro, mobil loro, bojo. Gula kopi gak tau tuku dikei wong sampai nolak-nolak. Apa kiai ini kena kencing manis? Takwani mantep Gusti Allah ngutus malaikat Jibril wonten katimelan dawuh Gusti kawula nokno. Wonten parikatos punapa adipali dumateng kawula Gusti. Ngene Jibril, sira tak utus mudhun ning alam donya isih ana atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai mangko gelem sowan gone kiai mekaten Gusti. Ya. Bejang punapa anggenipun kula bidal. Wis ora sandadak kesuwen Jibril bengi iki sira budhal Jibril. Jibril lajeng mendang suluk budalan. Anoman pe budal, Petruk pe budal, suluke ngeten iki. Cuma sing seneng wayang kulit zaman sakniki tiyang sepuh. Arek enom wis gak pati seneng. Kula nate ngaji teng lare SMA, nyuluk ngeten dilokno. Kiyaine enom tapi kuno. Aku dikonokno gregeten, he nek barang kuno gak metu raimu le, ngoten kula. Nindak ning prentahing Gusti Gusti kang maha kuwasa sikra nanem katresnan atine manungsa tresna ing ulama lah ing kono ta wau gorokan ngelak ngombe dhisik. Bismillah. Allah ing kono ta wau Jibril mudhun ing alam donya ngiseni atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai. Nyatane akeh manungsa sing berduyun-duyun gone kiai sowan gone kiai lan wis dadi umume manungsa sowan gone kiai mesti nggawa sing gak nggawa ya kebangetan. Ana sing nggawa golo 5 kilo, ana sing nggawa kopi 5 kilo, kasarane kiai cuma wiritan rezeki teko. Astagfirullahaladzim kulone teko dhewe astagfirullahaladzim kopine teko dhewe astagfirullahaladzim kula kopi teko dhewe gak tau tuku dikeki wong. Kula mawon lho kiai ceketer gula kopi bendina tuku yang ceketer gitu. Pun bolak-balik malih monggo ayo awake dhewe cinta Allah, cinta Rasulullah, Maulid Nabi diperingati. Jangan hanya menjadi ari orang yang membaca sholawat, dadi wong ahli sholawat. Maknane gelem nglakoni perintah Rasul, ninggal larangane Rasul. Lek wis kados ngeten iki, menungso bakal dadi wong sing untung dunya, untung nang akhirat. Allahumma. Mekaten saking kula nyapa lalu-lalu nuruti awakmu ya ledeh aku. Mbah bilih wonten kelepatan kula nyuwun agungi pangapura. Acara tasik dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis ana sing tata-tata. Aja mulai dhisik sadurunge ditutup donga kok mulai dhisik muga-muga sandale pedhota. Sabar rumiyin tasik wonten pausan donga. Sing maca donga sinten? Kula. Nggih, mboten napa-napa, sing penting hitungane ana. Sak mantune donga jenengan kuntur nggih, mboten napa-napa nek saking panitia wis ora ana sing pene ditokno. Nek enek nggih sampeyan guyu kok gak penak apa. Sak mantune donga kula boten kajeng kuntur rumiyin menawa panitia wis natano sego. Umpama gak sempat natano sego. Mboten napa-napa, cuma berkate tambah ono. Yon.
Monggo sami ndedonga mugi-mugi pengausan dalu niki dados pengausan sing barokah. Sedaya sing hadir diparingono iman ingkang kiyat kalian dat kang maha murah. Lan mugi-mugi kula njenengan sedaya angsal syafaatul uzma besok teng dinten kiamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina syafiina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imina wa hamdash syakirin. Allahumma hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa syahadatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amana minal adzab wa nasiba minal jannah warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sholatan taftahu lana biha baba ridha wa taysir wa tughlaqu anna biha baba syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi